Keremenane wong tuaku. Sapa? Apa Sumi? Ya, awake Bu Sumi men karo englang-engleng. Sumi kok suarane kok ora entek-entek ya. Saya tuwa kok saya le mentek-mentek. Suara apa iki?
Alhamdulillah, Nduk. Iya, Mak. Dene awake dhewe wis mundi dawuh marang bapak-bapak panitia supaya kon beber wayang ana ing papan kene. Iya, Mak. Sing baku awake dhewe bismillah ya, Mak. Apa-apa ki angger arep tumandang apa wae iku kanthi bismillah ki apik. Iya, Mak, heeh. Ngaturake gumit wing panuwun ya, Mak. Karo kadangku sepuh ya kuwi Mas Poleng ya kuwi Mas Sipur Poleng. Iya. Lah iki janjane mebyar kaya ngene kancane komplit. Iki do bayaran apa ora to, Mak? Blas reneng apa-apa. Nek ya wis ra apa-apa sing baku awake dhewe ning kene iki melu ndedonga kok. Nduk, Iya. melu ndedonga. Heeh. Rasa puji syukur kunjuk ngersani Gusti Kang Murbeng dumadi ya, Nduk. Iya. Sungkem bekti katur marang para alim ulama kang tansah jejekake lan ngilut dhateng kawruh agama suci. Iya, Mak. Ana pondok ya, Mak. Heeh, ana ing pondok api pesantren mujudake papan pawiyatan ingkang adhedhasar peranatan Islam, Nduk. Iya. Wadah yang mempunyai peran penting dalam kemajuan agama tumrap agama Islam. Iya, Mak. Papan kagem nuwuhake raos tresna dumateng kitab suci Nabi Rasul sertaning Gusti ingkang murbeng dumadi, Nduk. Iya, Mak. Pesantren tidak hanya dijadikan sebagai tempat belajar, tetapi juga berperan dalam pendidikan dan pembentukan karakter para santri-santri. Ing pengajap mugi ing mangke saged to nuwuhake para generasi muda yang berkualitas dan berakhlakul karimah. Iya, Mak. Awit ing jaman saiki iki ngelmu utawa pemahaman babagan agama wis kagiles dening rodaning jaman utawa era globalisasi. Sebagai manusia modern di zaman now, utawa generasi milenial kudu bisa milah lan milih ing antarane globalitas uga lokalitas. Lokalitas kepiye? Globalitas iku tegese perkembangan apa-apa kang dumadi ing jaman saiki kayata teknologi, HP, sosmed, aplikasi kuning, aplikasi hijau dan lain-lain. Dene lokalitas iku mujudake kebudayaan kang ana wiwit jaman para leluhur utawa tinggalaning para nenek moyang sing wis murup kasedan jati. Kusik, kok kowe mau ngenekke aplikasi ijo? Lah kae WA kae. Oh iya ya. Kuwi biyen tinggalane para nenek moyang utawa tinggalane para sesepuh wis murup kasedan jati lan manjing ing tepet suci. Lah kelorone iku bakal lumaku kanthi harmonis. Iya, heeh. Menawa mlakune bebarengan antarane globalitas lan lokalitas. Iku bareng-bareng ditindakake satemah bisa mujudake lokalitas. Artinya tetep kudu nampa perkembangan kang ana lan uga ora ninggalke apa kang wis lumaku wiwit biyen, kudu selektif. Iya, Pak. Minangka wong Jawa sing percaya marang agama Islam iku ya kudu tansah selektif ana ing paribasan Arab digarap, Jawa uga digawa. Ana paribasan budaya tanpa agama iku muspra lan agama tanpa budaya iku wuta. Oh ngono. Mula kudu tansah nengenaken toleransi utawa sawang sinawang marang liyan awit Indonesia iku dumadi saka mangewu-ewu pulo, Nduk. Iya, Pulo, suku, basa lan budaya. Aja nganti duweni penganggep menawa agama kapercayaanku sing apik dhewe sing bener dhewe. oh ngono. Heeh. Paham aku sing paling bener ning duwenono gagasan menawa kabeh agama iku apik. Kabeh ajaran kuwi jejekake marang tumindak becik. Buktine ora ana ajaran agama sing merintah umate kon nyolong, kon mateni, kon mendem lan sapanunggalane. Kuwi ora ana agama kuwi.
Iya Mak. Kanthi anane lokalitas lan pemahaman dengan pikiran terbuka utawa basa gaule iki open mic. Ing samengko ora-orane yen to bakal ana congkrae ing antarane umat lan agama sing diajak, Nduk. Iya Mak. Yaiku amung urip sing tentrem, samat sinamadan, daya dinayan kanggo mujudake Indonesia kang ayem tata titi lan tentrem. Mujudake sebayaning bangsa yaiku Bhinneka Tunggal Ika. Nadyan tan akeh sing beda nanging tetep manunggal sajuka yaiku ana ing negara Indonesia. Tepuk tangan. Iya Mak. Ya intine awake dhewe amit-amit matur nuwun. Atur panuwun Mbah Bodong. Mbah Bodong Sapa sih mbahku? Janes sopir jeep. Sopir jeep piye to? Wah, anggere ngejip ketuk Delingo. Oh ngono. Ning wisata Delingo kono. Ngejip, wah tak kira ki isih enom patak ceraki kok rambutnya putih. Jebul Mbah Bodong aku. Heeh, Ya wis, pokoke didongake muga-muga sehat selalu kagem Mbah Bodong. ya. Heeh, wis mau ngarep omahe ditanduri cagak listrik. Mbuh rek nggo apa aku ora ngerti. Oh ya Mak. Ngaturake gunging panuwun Pak Ari, Pak Dijaya, Pak Mustafa, Pak Wahyu Lamban, Ya. lan sak panunggalane lan uga masyarakat ana sing ana sak kiwa tengen kene masyarakat Krebet, Nduk. Heeh, Pring Gading, Banyu Ripan, Kali Asem lan sak kiwa tengen. Heeh. Amit-amit lawan pepunden-pepunden seni dalang Pak Prato. Ya. Lan Pak Bambang, Pak Toyo, Iya. kuwi pepundenku. Iya. Piyek-piyekno ya aku sih mambutrah. Putra. Seni ning Jogja kuwi kaya ulak-ulak isih ana awune, Nduk. Iya. Lah kok isih ana awil kowe kuwi? Aku ki janjane mbuh kok. Jare bapak kok aku ki awune klebu nom dhewe. Ning kok jare simbah-simbah kok ana sing ngendikake kowe ki ora tuwa, ora nom ning ana sing tuwa ya wan. Ning aku bingung kok Nduk ya sing baku karo Pak Bambang ya Pak. Ning penere jane kepiye aku ya ora ngerti. Karo Mbah Toyo ya jane aku kon apa ya? Apa Pak? Kang. Oh Kang Toyo. Ya ora bener. Ya benere ya ngono kuwi ning ya ora kepiye jigo pekewo aku. Iya, heeh ya. Awake dhewe ora dhewe. Dikancani Ira Pradangga, ibu-ibu Aranggana. Paguyuban. Sekaranom tak boyong saka Delingo kono. Iya. Heeh. Ning ya sebagian kanca-kanca kene. Iya. Isih warga laras ya uga ana. Lah kowe nek kok iso ngajak warga laras kowe iki apa anggota warga laras? Lho, wela. Aku ki isih anggota warga laras. Lho nyatane aku di streaming ya ki loro. Loro apa? Jogja Live karo Dalang Sena. Lho, tepuk tangan kagem Jogja Live lan Dalang Sena kuwi blas ra ono biayane. Lah nek arek bayar Jogja Live karo Dalang Sena kuwi ya wis tek ngalas tek ngomah. Ya ora ngono. Ya saking tresnane karo budaya ning mbok ra ning apa-apane ya tetep mangkat matur nuwun Jogja Live lan Dalang Sena. Iya. Sing saben-saben awake dhewe ya amor, Dalang Sena ya amor, wah jan ning bis ya amor, ning panggung ya amor. Heeh. Nyok nyoroti aku ya. Lah kowe nyok nabuh apa? Lho, aku ki tukang gawake tas e nek warga laras. Ngono. Iki ya uga ora pokoke srabaen-baen nggonku sowan ana ing pondok API kene aku ya uga ngrawuhake senior-senior warga laras. Senior-senior warga laras. Lho iya. Ingkang ngasta gender menika rumiyin ugi warga laras, sak suruting warga laras. Sepuh nderekke Ki Timbul Hadi Prayitna menika ngasta gendang naminipun Pak Margiono. Ingkang ngasta gender. Lah kowe pernah Lekku. Nek bluk lek, ya lek. Om piye om? ngono.
Lah kek sing nyelentem kuwi mbiyen nyok Ndok piye? cok nderekke Mbah Timbul uga Swargi ya kuwi ngastok gender. Sapa? Bapakku kandung. Iye. Oh, ngono. Kemulakno angger sengkil atine ngono tak jak dolan. Ning endi? Nang ngene Sumi. Angger nyawang Sumi rak seneng banget ya. Ya, ayo saiki diundang kancane ya, Nduk. Iya. Kancane ya kuwi iki aku sruwing-sruwing jarene dikancani karo pepundenku. Saka Gunung Kidul. Mbah Baut karo Mbak Niken. Heeh, Mbah Baut karo Mbak Niken. Iya. Pun rawuh dereng nggih. Wonten pundi? Oh, nggih. Nembe diruqyah. Mergi menika mboten pati kulino saba ten pondok tapi rada panas. Ya sadurunge Mbah Baut lan Mbak Niken katuran munggah panggung ya dibuka rasane. Heeh. Heeh. Arep apa, Nduk? Ya apa ngono. Ayo. Saiki sing dijumbuhke karo nggone awake dhewe le manggon nggon lingkungan santri-santriwati. Ya, Pepeling, Nduk. ya pepeling. Heeh. Bawani sing bawa sapa Ya keremenane wong tuaku. sapa? Apa Sumi? Ya, bawani Bu Sumi men karo englang-engleng e. Sumi kok suarane kok ora entek-entek ya. Saya tuwa kok saya le mentek-mentek. Suara apa iki? Mentek-mentek maksude mentek-mentek rezekine. Amin. Yo, mangga. Rukun Islam. Rukun Islam kang lima puniki Iki sone sapa to? Mas Pur. Mas Pur Poleng. Wah, apik tenan yo, Mak. Wah, gamelan wayang ya kagungane keluargane Mas Pur. Ya, Wah, jan rada Mas. Iki wetenge kok jan le apik-apik le mencorong-mencorong. Ning ya kuwi siji, Nduk. piye? Wayange Prada Mas, gamelane meling-meling prunggu kabeh. Ning ora kuat ya asa setanan, Nduk. Sapa? Oleh. Lah aku nek metu setanan Ya oleh kok ngadeg. Wis padha akhire kok joget-joget ngene. Ketil tak ketil. ya, ya. dakna mring parase sama Nduk, Piye, Mak? iki oleh sodoran Sodoran piye? usul-usul tulisan mengko katuran Raden Agus Naufel Sariful ken minggah panggung. Ya, mengko bar iki bar pepeling. Heeh. Raden Agus Nggih. Yo, aja ada ditinggalke metu saka pondok ra rada seger ta, Nduk? iya. Sapa to? Mbah Baut. Rada sumeh. Nah piye? Bar diruqyah.
kang angka siji kang angka loro salat dening kang telu Ramadan nindakno poso Ramadan nindakno poso nduk. Iya, Mak. Ya. Dilekas. yakat ping 5 ngibadah haji rukun Islam sampurna rasah ketanggungan nduk dikurke ya nduk Ya, Mak, ya. bungkus kok kendang Monggo.